Sallallahu Rabbuna ala nuril mubin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa tilka hujjatuna atainaha Ibrahim ala qaumi narfa'u darajatim man nasha inna rabbaka hakimun alim. Wa wahabna lahu ishaqa wa ya'qub kullan hadaina wa nuhan hadaina min qablu wa min dzurriyyatihi Dawud wa Sulaiman wa Ayyub wa Yusuf wa Musa wa Harun wa kadzalika najzil muhsinin. Niki monggo ngaji model ulama-ulama riyin kula maca bab-bab ingkang nerangaken Qissatul Anbiya utawi Qasasul Anbiya. Laqad kana fi qasasihim ibratul liulil albab. Wa tilka hujjatuna. Wa tilka utawi mengkono-mengkono argumentasi ilmiah utawi hujjah ilmiah utawi argumentasi ilmiah. Maka tegese perkara ihtajja kang gawe alasan hujjah, gawe alasan argumentatif bihi kelan ma sapa Ibrahim. Ala qaumi ngalahno ing atase kaum Ibrahim. Watil kaiku hujjatuna iku hujjah mungguhe ingsun Allah utawi argumentasi ilmiah sing mardiyatun indallah. Atainaha kang mulang sapa ingsun, kang maringi weruh sapa ingsun ha ing hujjah. Alhamnaha tegese maringi ilham sapa ingsun ha ing hujjah. Ingsun paring weruh Ibrahim ing Nabi Ibrahim ala qaumihi. Argumentasi ilmiah wau ngalahno ala qaumihi ing atase kaum kafire Ibrahim. Utai dawuh ala qaumihi muta'alliqun ta'alluq bi hujjatuna kelawan dawuh hujjatuna. Narfa'u darajatim man nasha. Narfa'u ngangkat sapa ingsun Allah darajatin ing pira-pira derajat. Ingsun ngangkat man ing sapa wae nasau kang kersane sapa Allah sapa ingsun Allah ing man. Qara'a ma sapa Asim wa Hamzah wal Kisai bi ghairi idhofah berarti darajatin man nasa darajatin man nasa. Ai narfa'u tegese ngangkat sapa ingsun man ing wong nasau kang kersane sapa ingsun raf'ahu ing ngangkat ning man. Fi rutabin ing dalam pira-pira martabat azimatin kang agung aliyatin tegese kang luhur. Derajat sing luhur iku menal ilmi saking kepastian ilmiah atau kepastian argumentasi ilmiah wal hikmati lan hikmah wal manzilati lan derajat. Wa qara alan maus sapa albakun sekerine ulama sab'ah maus bil idhofati lan idhofah berarti narfa'u darajati man nasa ngangge kasroh bilatan min. Inna rabbaka satune pengiran sira ya akramur rusul iku hakimun fi kulli ma ing sakabehane perkara fa'ala kang lakoni sapa kang nindak lampahi sapa Allah ing ma. Bayane min raf'in saking ngangkat derajate wong wa khafdin lan ngendhekno derajate wong. Alimun tudar sing pirsa bi haliman kelawan keadaane wong yarfa'uhu kang ngangkat sapa Allahu ing man. Meniki kula maca halaman 275 niki kula singkat. Tenggene ayat wa kullan faddalna 'alal alamin. Niki sing badhe kula sampaiaken mangke. Wa kullan lan ing saben-saben suci min haulail anbiya saking mengkono-mengkono nabi faddalna maringi keutamaan ingsun alal alamin ngalahno ning gone wong sak alam kabeh utawa sak alam kabeh sak angkatanipun. Fahum mongko te al anbiya iku yufaddiluna iku ngungguli sapa anbiya utawa yufaddaluna diparingi keunggulan sapa anbiya alal malaikati ngalahno ning atase malaikat wal auliya lan pira-pira wali. Wa alam lan ngerti sira annallaha ta'ala satemene Allah taala iku khassa iku nertemtokno sapa Allah. Kullato ifatin ing saben-saben kelompok minal anbiya binau in klan siji werna minal karomati sanging keramat wal fadlilan keutamaan. Famin humongko wis setengah sangi anbiya usulul anbiya utawi bapak-bapak para nabi. Wa ilaihim lan maring usulil anbiya yarji'u dadi bali apa hasabuhum apa nasabe anbiya jami'an halis kabehane wa hum Nuh wa Ibrahim wa Ishaq wa Yaqub. Sumal maratibu mengkono li piutai pira-pira derajat al-mu'tabaratu inda jumhuril khalqi. Menurut mayoritas makhluk. Ba'dan nubuwati sause kenabian iku al-mulku iku kerajaan, wa sultan lan tegese monarki kerajaan, wal qudratu lan kekuasaan.
Waqat atolan teman-teman paring sapa Allah taala Daud ing Nabi Daud wa Sulaiman lan Sulaiman min hadzal bab sangi iki sisi ngene iku sisi al-mulki wa sultan nasiban ing bagian aziman ingkang gedhe. Sumal martabatu salisa mengko nulai derajat sing ketelu ngene iku derajat sing unsur ketiga ngene iku al-bala'u syadid. Untuk derajat mergo nglakoni balak cobaan asadid kang banget wal misnatu lan ujian al-azimatu ingkang gedhe. Waqat khosalan teman-teman nertakno sapa Allah Ayub ing Nabi Ayub bihadil khosiyati lan ikilah kekhususan. Wal martabatur rabi'ah iku man iku wong kana kang ana sapa man iku mustasmi'an iku wong sing ngumpulna lihatainil halaten. Maring keadaan khalah alhaten, keadaan loro. Dene iku al bala'u syadid kalian al mulkul azim. Ngene iku wa tawi man iku Yusuf Nabi Yusuf. Fa inna Yusuf nalal bala'al katsir. Nampa balak sing gedhe fi awalil amri. Suma atau mengkono paring bu ing Yusuf sapa Allah an-nubuwata ing kenabian ma'am mulki Misra utawa ma'amali mulki Misra sertane dadi utawa sertane nguasai Mesir. Wal martabatul khamisah min fadhilil anbiya iku kuwatul mu'jizat, iku kekuatane mukjizat wa kasratul barohin lan akeh pira-pira bukti. Wal mahabalan kewibawaan alazimatu ingkang gedhe. Wasaulatu lan kekuasaan asadidah. Wa dzalika mengkono kabeh iku fi haqqi Musa wa Harun. Wal martabatu sadisa ajudiku zuhud asyadid. Wal i'rad lan mengo anit dunya saking dunya. Wa tarku mukhalatatil khalqi lan ninggal nyampuri makhluk. Wa dzalika fi haqqi Zakaria wa Yahya wa Isa wa Ilyas. Walihada sababilan krana ikilah sebab wasafahum wa bi annahum lan sak temne anbiya minas sholihin. Suma zakara mengko nutur sapa Allah ba'daha ula sause mengkono-mengkono kabeh. Man ing wong lam yapka kang ora ana iku lahu kediman fi ma bainal khalqi sapa atbaun pira-pira pengikut. Ada nabi yang tidak punya pengikut sama sekali wahum Ismail wal Yasa wa Yunus wa Lut wallahu a'lam. Niki kula maca menculot sing terakhir. Ulaikal ladzina hadallahu fa bihudahu muqtadi. Fa bihudahu mongko kelawan manhajul anbiya, mongko kelawan thariqatul anbiya qabla kaya Muhammad iktadi anuta sira. Ai ulaikal ladzina qasasnahum minan nabiyyin hadahum wa bil akhlaqil husna. Fa bi akhlaqihim asyarifah iktadihi anuta sira Muhammad. Iktadi. Wastadalalan gawe dalil bihadil ayat lan ikilah ayat sapa ba'dul ulama ala anna Muhammad dan saat temne kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku afdalu luwih utama min jamil anbiya saking sekerine pira-pira nabi. Wa dzalika utai mengkono-mengkono kaunuhu afdhalal anbiya atau kaunu Muhammadin afdhalal anbiya iku li anna jami'as sifati. Karena sak temene sekerine pira-pira sifat alhamidati kang terpuji ku kanat ana apa sifat alhamidah iku mutafarriqatan. Iku penco-penco berserakan fihim ing dalam para anbiya. Maksudnya mutafarriqatan fihim mustami'atan fi Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fa amara mongko perintah sapa Allah taala rasulahu sayyidina Muhammadan ayak tadiya ento anut sapa kanjeng Nabi bihim bil anbiya bi asrihim kan sakabehane anbiya fi jami'i sifatil kamal ing dalam sakabehane sifat sing sempurna. Allah dirupani sifat kanat kang ana apa sifat mutafarriqatan iku pisah-pisah fihim ing dalam anbiya. Fala jamu mongko dadi tetep apa ana sak temene kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku hasolaha. Iku wis ngasilna sapa nabi ha ing sifatil kamal. Wa mata kana lan semangsane ana apa alam apa perkara yu kadzalika. Ai kasifatil kamal sing mustami'atan fi Rasulillah. Wajib mongko wajib apa ayu kala itu den ucapno apa ngene. Innahu tawa annahu sak temene kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku afdalu. Iku luwih utama minhu afdalu minhu bi kulliyatihim. Iku afdalu iku utama banget nggih bi kulliyatihim kelawan ketotalane anbiya utawa kelawan dibanding sekabehane anbiya. Mun ngene iki kula waca setunggal-setunggal nggih dados niki dados dasar ngaji teng sonten niki. Kula insyaallah pun sekawan tahun ngisi ngaji teng mriki tiap tahun sekali dan niku yang saya punya iki secara waktu. Ya bismillahirrahmanirrahim. Niki kula niat saking dalem ngaos Qissatul Anbiya utawa Qasasul Anbiya. Kula wau beto burdah saking dalem. Dados ngeten nggih.
Nabi niku mulai Nabi Nuh. Niku nabi sing mursalun ilaihi. Dados Nabi Adam itu dalam terminologi ahli tafsir niku hanya nabi. Niku mawon kepeksa mergi dereng enten masyarakat. Awalu rasulin bu'itsa fil ardi niku hampir semua ulama meyakini Nabi Nuh. Nggih, sinten? Nabi Nuh. Sebab niku mboten enten surat Nabi Adam sing wonten surat napa? Nuh. Setelah periode Nuh, niku generasi sakwise Nabi Nuh, niku pun boten disebut generasi Adam. Nggih, tapi generasi napa? Nuh. Ini sing disebut teng surat Isra, dzurriyyataman hamalna napa? Man. Jadi manusia itu ngalami dua generasi. Generasi pertama Adam, Qabil, Habil dan sebagainya. Terus ada generasi Idris. Tapi Idris itu tidak rasul. Nabi mawon. Setelah generasi Nuh baru disebut ada problem-problem dakwah. Gini ku dilawan, dihujat dan sebagainya. Niku kemudian ketika orang-orang enggak iman kalian Nabi Nuh dihabiskan total, sak donya kantun tiang 80. Niki disebut dzurriyyataman hamalna napa? Man. Dados tiang sing wonten sak mangke niku disebut wa ayatul lahum anna hamalna dzurriyyatahum fil fulkil masyhun. Dados generasi yang sak mangke niku mboten generasi Bani Adam tapi min dzurriyyati sinten? Nuh. Niki jenengan penggalih. Nabi Nuh dakwahi kaume menurut ijma'i ulama karena binasil Quran niku fala bisa fihim alfasanatin illa khamsina napa ama. Giniku dalam tempo 950 napa tahun. Kemudian Nabi Nuh ngambil langkah fatalistik. Giniku piyambake maksudaken Rabbila tazar alal ardi minal kafirina napa dayar. Gusti kula dakwahi 150 tahun sakniki kula mutung pun tekno kabeh. Nggih. Karena entek semua niki tinggal 80 sing iman disebut dzurriyyataman hamalna napa? Man. Tapi kadang kita ini hanya mengenang mutunge Nabi Nuh. Tapi tidak mengenang beberapa metode yang dicoba Nabi Nuh. Ini sing disebut teng Quran, inni da'autu qaumi lailaw wa nahara falam yazidhum du'ai illa napa firara. Wa inni kullama da'autuhum litaghfira lahum ja'alu asabi'ahum fi adanihim wastaghsaw thiyabahum wa asarru wastakbarus istikbara. Tsumma inni da'autuhum jihar. Tsumma inni a'lantu lahum wa asrartu lahum napa? Israr. Beberapa model dakwah niku pun dijajal sedanten kalian Nabi Nuh. Model cara ngandani iklan, nggih niku pidato terbuka, khutbah terbuka sampai israr, nggih niku bisiki utawi omongan sing sifatnya privat. Bakdo generasi Nuh, pangeran nuruti musnah terus wonten generasi terus ngantos generasi Ibrahim dan sebagainya. Terus niki kula ngaji boten lami-lami tapi niki ben dadi laqad kana fi qasasihim ibratul liulil albab. Karena niki pun banyak internet, banyak masalah. Niki kula terangaken. Nabi Ayub niku para pangeran niku nggo modal kere tok. Nggih niku piyambake melarat diuji pangeran ngantos diusir saking masyarakate. Dari kiai-kiai gudiken nganti dikukur nganggo kuku ra kenek, akhire nganggo kreweng ra kenek, nganggo besi nganti sempal napa? Stand. Jadi modal pangeran, parek pangeran nganggo modal napa? Kere, modal fakir. Dan karena beliau ridho be Allah niku dadi pareke Nabi Ayub datang Allah Subhanahu wa taala. Nabi Sulaiman parek pangeran ngangge modal kekayaan dan kerajaan. Sampai sak mangke yang disengketakan Israel dan Palestina adalah bekas Zion Sulaiman. Nggih, kerajaan disebut tinggalane The Solomon. Nggih niku maksudnya sinten Nabi Sulaiman. Sehingga kebesaran Baitul Maqdis yang sekarang itu adalah portofolio ketika dulu juga dibangun megah oleh sinten Nabi Sulaiman. Jika Nabi Sulaiman parek pangeran nganggo modal dengan segala kebesaran, kemewahan dan kekayaan. Nabi Ibrahim parek pangeran karena beliau sanggup
mengajarkan ya. Al-hujjatul ilmiah, satu argumentasi ilmiah untuk pentingnya bahwa manusia pasti harus kembali pada Allah Subhanahu wa taala. Disebut watil ka hujjatuna atainaha Ibrahim ala qaum. Lah khusus Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku kena khitab anit tabi millata Ibrahim napa Hanifah. Nggih niki rungokno tenan. Nak ngoten Nabi Muhammad boten ngarah disyariatno para pangeran nganggo modal kiring boten ngarah. Bahkan Nabi dawuh kadal fakru ayakuna napa kufron. Nak kefikiran teman-teman rawan dadi napa kafir. Karena tentu beberapa kristenisasi dan sebagainya yang dibidik atau jadi objek tentu umat Islam yang sangat napa fikir. Karena itu menjadi problem. Nggih fikir boten dosa wong takbir, tapi nu nak mbok nikmati nu dosa. Ning mergo kadal fakru ayakuna napa kufran harus dilawan. Karena itu termasuk kategori a'udzubika minal bukhli termasuk wal fakri. Wa ghalabatid dan sering utang, kakean utang termasuk al musta'ad minhu, sesuatu yang dihindari Rasulullah. A'udzubika minal jubni wal bukhli termasuk wal fakri wa ghalabatid dan wa qahrir rijal. Mun iki rungokno tenan. Kenapa fikir menjadi masalah? Fikir itu nak ditompo secara baik itu baik kayak konteks Nabi Ayub. Tapi menjadi ketika tidak baik, ketika kelihatan tidak baik ini ngeten. Sampeyan duwe ibu wajib birrul walidain. Ibuke sampean loro wayane rumah sakit gara-gara melarat. Karpu ya tak go priksa tapi pimen aku mangane kangelan. Pokoke fikir ketara ora ana gunane nak wonten musuh. Padahal dalam sunnatullah tentu musuh itu selalu banyak. Atau zaman Kanjeng Nabi ngadepi kelompok Romawi, kelompok kafirku Quraisy. Tentu dalam konteks melawan kekuatan besar, sahabat yang melarat-melarat kados Bilal, Ammar, Suhaib tidak akan jadi pahlawan. Tentu sejarah besar saat melawan kekuatan besar adalah Sayyidina Utsman Abu Bakar. Karena sahabat yang fakir tentu dapat sakit memberi kontribusi. Andai kan fikir itu jadi syariat, tentu kasihan umat Islam karena kalau ada musuh atau ada kewajiban yang butuh finansial, orang fikir akan menjadi problem. Niki rungokaken nggih. Tapi Islam tidak mungkin anti fikir karena fikir itu takdir, masalah ya besutur rizqa lima yasa napa? Waduh, nek ditedir kere semuanya ra iso sugih tenan. Sebab itu kewajibane wong kere niku sabar. Paham nggih? Tapi sabar sak mangke itu sabar pasif. Niki sampean ngaji tenan nggih. Sabar sak mangke sabar pasif. Pira-pira kelar mangan, seralawuan lah pokoknya kelar mangan. Itu kecelakaan nggih. Sabar model begini napa? Kecelakaan. Mboten ngarah sampean para pangeran, acarane sabar mung ngeten tok. Kalau zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, fikir itu dilatih, dihilangkan lewat visi-visi besar. Ya, kula gadah data ilmiah masalah niki. Zaman perang Khandaq, niku Nabi damel Khandaq, niku badhe mangan mboten kuat. Setiap kali ngeduk Khandaq, ngeduk parit sing nggo menghadang pasukan Ahzab, niku Nabi niku kelaparan, sahabat iki kelaparan. Tapi di balik kelaparan ini dari Nabi wis marat-marat ngene lah sumben niku kerajaan Romawi, niku zaman niku teritorial Palestina, Yerusalem. Niku pun masuk teritorial napa? Romawi. Niku Nabi malah sempat guyon sumben teritorial Romawi sing Palestina dikuasai wong Islam. Kowe mar ben sing kuwasa. Tapi aku pesen sok mahkota Romawi nggokno Suraka. Akhirnya wong munafik malah mencibir Nabi lah ya mat kemangane ra kuat kok ambisi ngalahno napa? Romawi. Apa yang terjadi? Akhirnya wonten ayat turun kulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha. Niki rumaken. Dan itu terbukti Nabi tesih sugeng niku menangi perang Dzatil Usra. Niki eling-eling nggih. Nabi tesih sugeng menangi perang napa? Dzatil Usra. Perang tersulit dalam sejarah Islam. Sampai gambaran Al-Quran bisa atil usroti saat-saat sulit. Sampai digambar Al-Quran
meh sebagian atine sahabat niku yazihu qulubu fariqim minhum. Sampai sebagian sahabat mawon imane meh oleng. Mergo diharuskan perang Tabuk yang harus melalui perjalanan panjang menuju kawasan Palestina. Ini kurian namanya Syam dan tentunya Palestina, Lebanon, Syria. Riku rian istilah bahasa kitab napa? Syam niku nglebokno Lebanon, Syria, putih Palestina. Niku mun dikuasai Roma. Nah niki rumah akan tenang. Orang-orang kaya kados Sayyidina Utsman nyumbang ngantos 50 unta. Ngantos 1000 jaran, pokoknya niku pun miliaran. Abu Bakar disumbangkan semua hartanya. Umar 4.000 dinar. Lah yang menjadi pelajaran teng mriki niki pun kula bulan baleni ngaji teng Yogya teng Bojonegoro teng pundi-pundi. Tiang-tiang sahabat sing melarat, sing namung gadah segenggam kurma, sing duwe wedhus puru, sing duwe beras mung 2 kilo, niku melok perang. Bahkan wonten sahabat itu sing duwene mung kurma sitok. Niku dimut wong loro gentenan, sing penting melok derekno napa? Derekno napa? Yang menjadi pelajaran di sini adalah orang-orang miskin yang dengan visi besar, wau mun kula kritik, ora kere pasif tapi kere aktif. Niku boten nate terbersit gawe rumus wong unta akeh jaran akeh sumbangane Utsman mbok yo disembelih nggo mayoran. Ben warek kah? Niku boten. Mereka sepakat aset-aset yang disumbangkan karena perang niku nggih kangge alat perang. Misalnya alat perang riyen nggih panah, nggih jaran, nggih macam-macam tiga alat perang. Soal kemiskinan masing-masing ditanggung masing-masing. Sehingga dana besar perang ora entek nggo konsumsi ngurusi pikir-pikir niki. Mergo pikir-pikir niki menyelesaikan masalahnya sendiri ku eling-eling kene. Lho kula ben ate melarat, kula mboten niat ngritik wong melarat niki ben do tobat. Wis melarat ora wali nu rugi nggih kula kandhani sampeyan niki. Mergo wis melarat kok mboten napa wali. Aja sampai sampean wis melarat mlebu kadal fakru ayakuna napa kufur. Niki rungokno tenan. Akhirnya kata sahabat sing ketika menuju Tabuk niku kurma setunggal dimut tok. Pokoke cukup go energi. Sampeyan kula critani secara teori medis, teori gizi. Kenapa ada puasa? Puasa adalah mengembalikan fitrah orisinil manusia. Nggih, mengembalikan fitrah orisinal napa? Manusia. Manusia dengan sistem organ saraf yang miliaran itu sebetulnya bisa pulih tenaganya hanya dengan seteguk air. Di sampean nak poso mulai subuh ngantos maghrib. Niku ngombe banyu sak gelas, kalian gedang goreng setunggal. Itu pulihnya sama dengan sing mangan wareg nganti glegek. Paham nggih? Asal tidak sama sekali. Pulihnya itu sama. Nak ngoten tiyang sing mangan kurma sitok, kalian sing mangan sego sak piring, cara perang tetep 50-50. Nggih, tetep napa? 50-50. Sami kalian tiyang poso sing buka mok kurma sitok, ambek sing mangan sak piring. Sampeyan saiki padha-padha kai pedang kon perang. Niku tetep napa 50-50. Sing diharamno iku wisol kon poso terus. Mergo nak ra buka blas dredeg-dredeg arek batok, paham nggih niki? Paham nggih? Lah nek kenyataane ngoten untuk perang besar wong gak perlu wareg. Sing nggawa kurma sak genggam ya wis cukup duwe energi untuk napa? Untuk napa? Perang. Paham ya? Tiang sakniki mboten. Bayangno apa-apa iku ideal iso perang ra anak ndek dhuwit. Iso jihad ra anak awake dhewe cukup ning omah cukup apa-apa cukup. Padahal buktine nek apa-apa cukup mesti milih turu tinggal delok TV. Tidak mungkin orang punya kecukupan segalanya kemudian punya orientasi jihad. Tetap wis oleh ngilani pangeran walau basatallahu rizqa li ibadi mesti kecenderungannya la bagau bil ardi. Kecenderungannya tetap angkuh. Lah niki rungokaken tenan. Sehingga melarate para sahabat itu tidak mengganggu visi-visi besar Nabi mengalahkan Romawi, mengalahkan pasukan Ahzab. Yang dari Mekah wonten kafir Mekah, saking Madinah wonten Yahudul Bani Nazir lan Nasara Najr. Disebut Ahzab. Mergo wonten koalisi Yahudu Bani Nazir wa Quraidah, Nasara Najron ditambah napa kafir
Mekah. Terus ditambah munafiku hadzil ummah. Ini ku zaman Nabi wonten sekitar 300 kaum napa? Munafik. Niku. Paham ini rungaken tenan. Saniki saged jenengan analogi, saged jenengan kias. Misalnya acara kados ngeten iki, kados Mas Hafiz ngeten iki. Umpama sing teko niku sampeyan hitung mawon, sing teko 500 wong utawa 200 wong. Ana wong sugih nyumbang 1 juta, setengah sugih setengah juta. Itu duit 1,5 juta niku nggo perpustakaan pondoke Gus Habib niku untuk kitab pirang-pirang. Tapi nak sing melarat gak urun blas yo ngekeki mangan niku ora wareg. Wis ora wareg gremeng. Wis teko ado-ado mangane muk tempe. Paham nggih? Coba kalau orang melarat ini tidak jadi beban. Ya ora usah keimangan niat ngaji untuk ngaji. Niat ngaji kok kaitane mbek napa? Berkah. Itu kan uang 1,5 juta entek nggo konsumsi, sementara perpustakaan pondok boten saged di. Jadi umpama zaman Nabi kok nerapno unta disembelih nggo mangan, iku ora iso perang, mergo kendaraan entek disembelih. Tapi mulai dulu orang-orang melarat zaman sahabat itu boten kepikiran ngoten niku boten. Mereka secara kesatria ya Rasulullah saya ikut perang, kowe dhewe apa kurma sak genggam, ya wis cukup. Niku boten dilek di matmut, mergo nak dilek entek. Lho sampean delok teng tafsir Sawi. Fakana ahaduhum yamusu niku mau napa? Dimut. Jadi mboten dilek. Mau dimat. Jadi cara sampean kere poso ngoten gak ada kurma sitok, nak mbok lek cepet entek. Berbuka dimut, wae ngisak ra tenaga napa? Dimut. Dan secara medis itu cukup memulihkan energi. Nah sampean ora percaya gini ku wae. Tiyang sing buka kurma sitok ambek sing mangan wareg, padha kei pedang utawa padha kei pistule, kon perang. Terus tetap 50. Artinya tidak ada jaminan sing warak mesti menang, enggak ada. Paham ya? Enggak ada. Lah nak ngoten marate para sahabat sing mangane ora warak itu tidak menjadi problem perang. Lah di sini ini hebatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi Ayub pas kere mau ngurusi awake dhewe ra bar. Bahkan bojone sempat mutung, sempat purik. Nabi Muhammad pas kere pas napa ngeduk Khandaq niku Nabi Muhammad mangane ra kelar. Sampai wetenge diganjel watu. Tapi melarate Kanjeng Nabi tidak ngurangi visi jihad li'ila'i kalimatillah. Sehingga fakir Nabi fakir sing barokah sekali. Fakir yang menjadi teladan. Mergo fakir Nabi tidak mengurangi visi jihad li'ila'i kalimatillah. Kula untuk cerita ngeten mulai zaman Mbah Mun melarat niku wayahe bojone takok ranti beras ya tetep mulang. Mbah Dula Salam badhe mucal dikandani garwane, "Pak, ora ana beras, apa hubungane mbek aku ape mulang?" Kula alhamdulillah nate melarat lami teng Yogya 5 tahun nggih mboten nate mboten mulang. Rewae mulang nggih mulang. Cara kula melarat ambek mulang ora ana hubungane. Lah apa melarat ning ngisor-ngisor tol iku tau mulang dite ya melarat banget. Paham nggih? Saniki masyarakat itu ngawur, kadang saiki wis rabi aja ngaji. Mikir ekonomi, apa sing ora ngaji terus do sugih, sing kere nggih tetep kere. Dadi mboten enten hubungane kere mek ngaji. Wong sing kere ora ngaji nggih pirang. Sing ngaji kere nggih pirang. Lho nang ngono ya tok ngaji kere entuk ganjaran. Aja sampai wis kere ra entuk. Nah, ini namanya kere aktif itu bagus nih. Dalam syariat Allah kere aktif napa? Bagus. Paham? Jadi ngaji niki muga-muga barokah ngaji niki kita sudah sampai kere pasif tapi kere napa? Aktif. Mergo kere ora ana hubungane mek ngaji. Kula sering gak ada alumni, sakniki mun mikir ekonomi ku gak ngaji. Lah wong-wong sing ora tau ngaji ngisor jembatan ngisor ora tau ngaji. Bendina mikir dhuwit, ya kok tetep napa? Kere. Dan ini jadi pelajaran. Mulane ngendikane Kanjeng Nabi, kowe aja geman menghujat sahabatku. Umpama kowe sedekah sak Uhud emas, iku ora sebanding ambek sedekahe sahabatku muk sak mut utawa separo mut. Ma balagha mudda hasihim wala nisfahu. Sakniki tiyang gadah mobil, gadah tabungan teng bank 10 juta, 20 juta. Ora iso izatil Islam wal muslimin. Mergo pikirane khadzun nafsihi, dipikir wetenge awake dhewe. Zaman Nabi sahabat mau duwe sak mut niku saged ngalahno pasukan Roma. Mulane jare Nabi kowe aja geman ngenyek sahabatku. Sahabatku modal sak mut setengah mut iso ngalahno pasukan Romawi.
Kowe di beras sak pintal kok ngalahno pasukan Romawi, ngalahno nafsumu dhewe lho ora iso. Mulane diarani afdhalul qurun qarni sumal ladzina yalunahum sumal ladzina napa? Mboten ngarah pun. Yang sakniki nandingi sahabat mboten ngarah. Orang dengan keadaan miskin, dengan keadaan serba minimalis, kemudian tetap menghadapi pasukan sing serba sempurna, terlatih. Jadi ku pasukan putih Roma. Mulane kula nu dadi pelajaran, kula nu bae kiai nom lah mboten narik kepen juga. Kula ainul yakin, hakul yakin ora sugih tetep iso jihad. Wong mulang nu butuh napa to? Paling lungguh sak jam mucal pun. Umpama kula ngemut kurma ndak ra kuat mulang. Oh, mulang lu ora kudu mangan sak piring war. Kula alhamdulillah nate niru guru-guru kula, mulai Kiai Memun, Mbah Dola, mulai bapak kula. Kula mboten nate mengkompromikan mulang dengan urusan finansial yang sedang terjadi di dapur saya, yang sedang terjadi pada istri. Niku rungokaken. Sehingga fikire Nabi Ayub mboten dados syariat bagi kita karena fikir pasif. Sing dadi syariat kita adalah fikire Kanjeng Nabi lan fikire para sahabat. Karena fikirnya Nabi dan para sahabat tidak mengganggu jihad li'ila'i napa kalimat. Sami misalnya santri sing sedina mangan ping telur telung piring. Ambek santri sing sedina mangan sak piring. Kekuatan hafalannya ya sama. Potensi belajarnya juga sing perlu didandani ku atine. Wis kere tomak, muga aku warak ngono sinau sregep. Muga dhuwitku wesele cukup sinau sregep. Orang yang dipimpin munggo iku wis wong goblok. Jadi sing mari ra goblok iku sing mari goblok gak pikire munggone niku paham nggih? Paham nggih? Jadi sing mari goblok ora pikire tapi napa? Munggone niku. Kok ora bodho wis ngerti bapake kere kok arep-arep diwasani. Wong sing roh paling kere roh bapake ra ndekne. Yo ngerti nek ning omah ra dipopo kok diarep ae. Ditinggal sinau malah bar, napa? Sebab niku Kanjeng Nabi diarani Sayyidul Anbiya. Mergo kerene niru Nabi Ayub, cerdas niru Nabi Ibrahim, cara ngordinasi para sahabat niru sistem manajerial kerajaan. Nggih niku niru Nabi Sulaiman, Nabi sinten? Daud. Jadi dengan kepikirannya Nabi tetap akan seorang raja, sakit menjadi koordinator perang, panglima perang. Tapi Nabi sebagai pribadi tetap karena beliau pikir mangane kangelan. Terus nomor kalih yang perlu kula sampeaken teng mriki nggih kersane barokah. Ben wong pikir-pikir niku tobat. Kula nu sak anak nggih, wis pikir ra dadi wali niku sakit. Niku jujur mawon kula. Wis kere kadal fakru ayakuna napa? Kufran. Nomor kalih, kiai nggih kedang latih. Supaya si pikir niki gelem berjuang. Kula termasuk kiai sing nerapno niku wis ra populer lah. Kula paribasane ra di santri lah, dibang di santri akeh ajarane ra jelas niku kula terapno tenan. Carane wong ben lali fikire niku siji dilatih jihad. Dilatih napa? Ngene iku wae kados para sahabat. Wong duwe momok sak genggem kok melok perang nglawan napa? Roma. Ora dipakan kok dimat. Lah kenapa mereka kuat? Karena secara visi ditwarai Kanjeng Nabi. Nak nganti pasukan Romawi ku menang, jajah Medina iku sing mati ra kowe tok. Bojom didadekno amat. Terus anak turu 6 iku didadekno kafir. Kowe gelem anak turu 6 dadi kafir? Mboten ya Rasulullah. Milih perang apa anak putum dijuajah dadi kafir? Milih perang ya Rasulullah. Wah dadi otaknya penuh motivasi wis lali. Nah dene kere ini menapa? Lali. Dan Rasulullah sukses. Jadi mencuci otak begitu itu napa? Sukses. Nggak usah kepikiran, kere ini mboten pikiran. Kalau dalam hidup kesehari-harian Rasulullah ngelatih jihad ngeten. Sampean kan ngertos Sayyidina Utsman mantune sinten? Kanjeng Nabi. Sugih-sugih sahabat itu sinten Sayyidina Utsman. Abu Bakar termasuk nggih tiyang sugih. Niku mertuane sinten? Kanjeng Nabi. Jadi duwe mantu sugih Sayyidina Utsman, di mertua sugih sinten Abu Bakar. Semanten Nabi ini gadah tamu, dalu-dalu gadah tamu. Niku mboten nate juk duwe Utsman utawa Abu Bakar mboten. Sahabat sing kere malah diceluk. Kowe dhe apa, Cung? Sing iso hormat tamuku. Gadah ya Rasulullah. Sekire nggih pede menjane ajaran kire pede. Pokoke Nabi nu gawe ajaran kire napa? Pede. Gadah ya Rasulullah. Temenan. Bareng mulai ana bojone. Dik, ana nggo hormat tamu. Ya ana Mas Roti muk kanggo anakku.
Gampang anak cah cilik turokno kok iku tak gone hormat tamune sapa? Kanjeng. Tapi duwene sitok, padahal agak mbok baturi kan ra pantes. Wes gampang lampune pateni. Pokoke Nabi ngajar kire pede, entuk akal. Wong pede kan akale kathah. Mun akhire mara teng Kanjeng Nabi, nggih ya Rasulullah wonten. Badhe wonten kene ku lampu dipateni klotakan sing sitok nutuki piring tok, pancen ra ana rotine, sing tamune ya mangan ten. Badhe niku Kanjeng Nabi bar subuh untuk wahyu saking Jibril, sahabat ditimbali. Pangeran gek bengi senyum-senyum, roh tingkam sing aneh. Yaiku kowe ajaib tenan, kowe wong pikir kok tetep duwe komitmen hormat. Sehingga zaman Nabi rono kira-kira kok saiki. Kanjeng Nabi kok mikir tamu, kula piyambak susah mboten. Paham ya? Ora kok wong sakniki berkere men sowan kiai, dijak jihad, kok mikir abot-abot mbah kula mikir awak kula piyambak. Dereng sah. Sahabat ini kenapa tidak jawab begitu? Ya Rasulullah saya sendiri fakir. Kenapa harus mikir orang? Mboten enten. Karena Nabi berhasil mendidik si kere ini supaya kere aktif. Kere sing komitmene liilain apa? Kalimat. Lah kula secara pribadi nggih melarat banget. Artinya ya sesuai skala saya nggih. Nah, skalane saya kan tidak mungkin nggih kados melarat nganti urusan gak di beras ramahan insyaallah pun boten mun kliwat. Tapi saya sebagai ulama, saya sebagai kiai yang punya santri, tentu saya miskin. Karena kapasitas saya tidak mencukupi obsesi saya misalnya. Tapi nak kula pancen ittiba teng Rasulullah, fakir atau miskin tidak menjadi problem. Jadi boten enten cerita teng sahabat kula dhewe melarat Kanjeng Nabi ampun elok-elokno jihad mboten. Terus nomor 3, wow, senam otak, punya visi besar. Misalnya wong melarat zaman Kanjeng Nabi boten kados sak mangke yang tambah melarat tambah drengki. Zaman Nabi ini boten, tambah melarat tambah ambisi jihadnya tinggi, cita-cita jihadnya tinggi. Ya Rasulullah, zahaba ahli dusur bil amwal. Tiang-tiang sugih niku nak lunga niku donyane kathah-kathah ya Rasulullah. Wis ngono yasumuna kama nasum wa yusalluna kama nusolli. Wa yatasaddaquna bi fuduli napa? Amwalin. Tiang-tiang sugih niku pun poso kados poso kita, salate kok salat kita. Tapi mereka punya kelebihan, saged sedekah. Lah kula mau iso poso tok, iso salat tok tapi ora iso napa? Sedekah. Lho wong kere kok takok carane sedekah nek mboten pede kan mboten. Cara saniki kere yang men sowan kiai, sowan kuburan. Nek riyen mboten wong kere kok takok carane napa? Sedekah. Kok pengen nyai wong sugih-sugih sing napa? Sedekah. Lho niki hadis sahih. Dadi kere tapi cita-citane nyanyi wong sugih napa? Sedekah. Akhire Kanjeng Nabi sanjang kowe tak dudono apa sing iso dadi sedekah. Ya terus niku dawuh sing terkenal inna bi kulli tasbihatin sedekatan wa amrin bil ma'ruf sedekatan terus sampai Nabi ngendikan hatta matat ala fi fimroatika. Bahkan kowe kerja nggo nafakoi bojomu matas ala sifim proatika untuk menyuapi mulut istrimu itu juga napa sedekah. Sehingga nak mbok angen-angen niku sami. Wong sugih di beras sak pintal iku sing dipakakno bojone ya sak piring. Wong kere becak kangelan sing dipakakno bojone ya sak piring. Wong sugih gawekno omah bojone kamar 5 sing digo turu ya sitok. Wong melarat di kamar sitok sing digo turu sitok. Wong sugih di kelambi 20 sing dinggo ya sitok, wong melarat di kelambi 2 sing dinggo ya muk sitok. Nabi ku sukses memindset supaya pikirannya sahabat waras ini sukses. Dan ini ciri utamanya bunuh sifat tomak, bunuh sifat hasud. Saat ini kata tiang melarat melihara tomak mbek hasud. Jadi sempurna. Melaratnya mun apa? Sempurna. Yo melarat dunia ini melarat mental. Dan ini perhatian saya. Kita aja sampai berkategori melarat dunia kaya tomak, kaya hasud. Nah, melarat menisan. Yo ora di dunia, yo ora di hasud, ora di tomak. Paham nggih? Gak di drengki, pokoke melarat sempurna niku apik nek niku. Yo melarat sangka donya, yo melarat sangka hasud, melarat sangka drengki, melarat sangka degil niku sempurna. Apik nek melarat ngoten. Ora melarat donya kaya drengki, kaya hasud, kaya tomak. Dan ini hebati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi beliau itu berhasil mulang para sahabat sing sugih rada disombong yo komitmene jihad.
Sing melarat ora dadi frustasi mergo komitmene nggih napa? Jihad. Sebab niku Kanjeng Nabi dianggap Sayyidul Anbiya. Karena niru gaya raja nggih pun kesampaian nggih niku beliau punya pasukan sing saged ngalahno Romawi. Niru gaya Nabi melarat nggih bolak-balik. Nggih niku termasuk napa? Pas ngeduk kontak nganti wetenge dipun ganjel kalian napa? Watu. Termasuk sering Nabi niku takok Aisyah, "Ya Aisyah, ana sarapan ta ora?" "Mboten ya Rasulullah, qol idzan asum." Nak ngono aku tak poso. Dadi Nabi niku pun saged nyepelekno melarat. Gak ana sarapan sah. Mboten enten ya Rasulullah, wis aku tak poso. Sampai wis melarat. Duh melarat nasib. Tonggo mangan luweh-luweh cek medhite gak nyipat. Lho wis melarat malah khotbah, napa? Lho kowe melarat tuh ora salah tonggo, salah sampean dhewe, paham ya? Banun di Pak Sugih ora nyafaati, DP Sugih ora nyafaati. Presiden pokral tok jute rakyate tetep ramangan. Wis melarat wiridan. Padahal berapa kalimat yang ia keluarkan untuk mengumpat presiden, Pak D, Pak Lek, tonggo. Coba, andai kan sekian kalimat digenti ya Rahman, ya Rahim, ya Rahman, ya Rahim, mungkin pangeran iba. Tapi aman ngumpatnya pangeran kan. Wong iki cek kiri sekabian ini wong. Kiri donya, kiri hati dan sebagainya. Lah niki ampun sampai nih. Jadi liwat ngaji niki mestine orang fakir niku paling cepat mlebu swarga. Niku soalikul muhajirin wal ansor. Mergo kefakirane para sahabat dan sahabat ansor dan muhajirin niku kefakiran yang tidak mengganggu jihad li'ilain apa kalimat. Niki eling-eling. Begitu juga kekayaane Nabi ba'dal futuhat. Ba'dal futuhat Nabi gadah tanah Fadak, tanah Khaibar, terus sebagian tanah teng Bani Nadir ba'dal ijla' niku. Niku nggih boten ndadekno beliau lupa darat. Sampai ketika garwa-garwane ya Rasulullah riyen zaman melarat rong dina mangan pisan gak apa-apa ya Rasulullah. Saniki setelah futuhat mosok tesih ngeten-ngeten mawon. Apa yang dikatakan Tuhan saat itu? Ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika in kuntunna turidnal hayatad dunya wa zinataha fata'alina. Tapi umat tikunna wa usarrikunna sarohan jamil. Aku wis sugih ngene kok kowe njaluk enake urip ning donya. Tak turuti tapi ketak pegat. Wong bojone Nabi kok orientasine makmur, paham ya? Niku ditantang dipek. Jadi Nabi sausé futuhat niku nggih tetep uripe sederhana. Semua asetnya Nabi dianggap milik al-muslimin, dianggap baitul. Bahkan Nabi sempat ngendikan nahnu ma'asyiral anbiya la nurathu ma tarakna sadaqatun. Aku iki para nabi, ora pantes diwaris, kabeh tinggalanku dadi sedekah. Sehingga Nabi namung berhak mangan khumusil khumus saking ghanimah. Ini ben sampean ngerti. Dan Nabi ketat sama istri-istrinya. Termasuk ketika jaluk makmur setelah futuhat malah ditantang umat ti'akunna wa usarrihkunna sarohan jan. Wa in kuntunna turidna Allaha wa rasulahu wad daral akhirah fa inna Allaha a'adda lil muhsinati minkunna napa ajrun azima. Tapi nak kowe-kowe kabeh orientasi akhirat mesti seneng ibadah. Ora ana wong orientasine akhirat kok senengane numpuk pakanan ning kulkas mboten ngarah. Akhirnya bojone Nabi njaluk makmur malah diwarai waqor nabi buyutikunna wala tabarrusna tabarrujal jahiliyatil ula wa aqimnas shalat wa atinas zakat. Lah nek supaya ben lali kerene nggih waskurna ma yuslafi buyutikunna min ayatillahi napa wal hikmah ben lali melarate amen kon sinau Quran. Jika bojo-bojone Nabi itu bantah-bantahan perkara debat maknani Quran. Lah nek bojone tokoh saiki debat api-apian bola pecah apa? Mampun rusak lho niku napa? Bojo-bojone Nabi debat iku carane maknane napa? Sehingga mereka itu munafasah ya munafasah fil khairat. Misalnya Zainab binti Jakhs, piyambak itu pinter nenun. Sehingga beliau teng daleme sengane nenun kain. Kemudian kelebihannya dipakai sedekah. Bahkan Fatimah Zahra, Sayyidah Fatimah Zahra ketika Nabi Ba'dal Futuhat dari Sidina Ali, kowe iku anake Nabi. Bapakmu lagi bar menang perang iku duwe khadimah kae. Mbok njaluk ben tanganem gak ngapal. Niku ketika Sayyidah Fatimah nyuwun Kanjeng Nabi, jawab Kanjeng Nabi, Fatimah ke tak ulang sing luwih apik tinimbang pembantu. Yaiku kena ape turu maca tasbih 33, maca tahmid 30.
telu, maca takbir 33. Bariku sempurnakno ping 100. Iku nak mbok lakoni luwih apik tinimbang kowe duwe khotim. Lah cara ati elek ra ngopo hubungane khotim mbek wiridan. Tapi kados kula nggih, kula nu ngrasakno tenan. Kula nu bae kiai lah nggih cah dalem, tapi juwarang cah dalem. Paling hanya 2 jam teng dalem kula. Di kula niku pun ngrasakno enake dadi ulama. Ulama itu tetap seneng maca tasbih. Kula nu bayangno misale duwe pembantu, saya golekno kopi, digekno kopi misale. Engko rusak kon ngresiki. Kurang gedang goreng yo njupuk gedang goreng. Engko kurang rokok nggo njupukno rokok. Berapa omongan saya bakas jupukno kopi, jupukno rokok, jupukno gedang goreng. Saya ini ulama model apa? Setiap kata-kata saya ke urusan makanan. Coba kalau kita terlatih, subhanallah wa bihamdi, alhamdulillah subhanallah. Kan sama-sama buat abab kesemangat. Tapi nilainya kan beda sekali. Pangeran itu sepet tenamen dulu. Ono wong nyebut kopi, gedang goreng, rokok, kopi, gedang goreng, rokok. Coba kalau kita terlatih, subhanallah, alhamdulillah subhanallah. Iku tamlaul mizan wa tamlau ma bainas sama'i wal. Dan Fatimah itu paham betul. Makanya beliau menerima, ya Rasulullah, ini lebih baik. Mergo uteke ya waras, atine nggih napa? Atine nggih napa? Waras. Saya itu alhamdulillah termasuk bisa memahami niku. Kula syukur tenan mbek pangeran. Masuk kula ulama modern tapi saya tidak pernah nikmati fasilitas-fasilitas dunia sing berlebihan. Mergo kula pun nikmati betul. Lah iya padha-padha ngetokno abab kangilan. Lha apa aku muni gedang goreng, kopi, mangan, esuk iku enake pecel. Ngombene kopi. Nak awan enake rames ngombene es teh. Nak sore misalnya enake nyate anget-anget. Iku ora kudu kiai, ora kudu lama. Lonte yo iso di pendapat ngono yo iso. Maling yo iso. Nak kowe ulama tenan kudu di pendapat sing khase ulama, sing kira-kira lonte ra iso, maling ora iso. Ngene iku WhatsApp biru bukro tau wasilah. Wes mesti lonte ra tertarik, maling ya ora tertarik niku. Itu satu ide satu ulama khas wali, paham nggih? Lah nek makom kepen kok wong awam nggih ngoten terus bedina wiridan. Nah esuk enake pecel, nak awan enake rames, nak sore enake sate. Nah, tapi kowe ngono tok lha opo mondok 10 tahun. Lha opo bedina khutbah tiap dina Jum? Nak makom trimo makom ngono. Ora butuh ngaji. Mulane Imam Ghazali nak ngritik bagaimana Anda bisa gembira dengan sesuatu sing yastariku binal awam wal fusaq hatta wal bahaim dari Imam Ghazali. Kowe misale bangga prestasi mangan lancar, titik bedina mangane nggih lancar. Dari Imam Ghazali lho. Kowe misale prestasi mergo entuk wedokan pitik bedina entuk wedokan pira wae. Kowe nak bangga mbek prestasi sing khase ulama, khase aulia, yaiku istiqnas billah, talazzud billah, disebut kul bi fadlillah wa bi rahmati fa bidzalika falyafrah. Wong nak seneng pangeran tenan cukup eling fadhile Allah, rahmati Allah. Iku wis iso seneng. Wa khairum mimma yasma'u. Bahwa seneng karena fadhile Allah, karena membaca tasbih, karena bertahmid. Iku kabeh khairum mimma yasma'u. Terus kula mboten saged kata-kata tapi niki niku inti dari Islam. Sebab itu Kanjeng Nabi diutus intine ngene iku. Inna arsalnaka syahidan wa mubasysiran wa nadhira. Tujuane napa? Misi utama Kanjeng Nabi diutus wong siji nek mati iman. Litu'minu billah wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihuhu bukratan wa